Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng siang, sugeng enjing, sugeng kepanggian kali kawula. Bambang Suripno kanthi keadaan sehat walafiat. Monggo sesarengan sinau sareng bagi ilmu sanajan sederhana mugi-mugi saged mbarokai. Satiringipun pengulangan basa Jawa ing wekdal menika dipun wiwiti materi basa Jawa kelas 6. Monggo kersa paring subscribe, like lan nekan loncengipun mugi-mugi saged barokah. Matur nuwun. Monggo sesarengan sinau basa Jawa kelas 6. Kanthi materi bab 1 yaiku budaya, 2 budi pekerti, 3 peristiwa, 4 pahlawan. Babakan pidato. Apa ta sing diarani pidato? Pidato iku medharake perkara tertentu ana ing ngarepe wong akeh kanthi nggatekake babakan. Kaya dene busana, busana iku klambi, sandangan. Dadi nek arep pidato kudu merhatike busanane, sandangane. Kira-kira kanggo keperluan apa pidato kuwi? Sandangane sing piye? Prasaja lan ora neko-neko. Loro. Subasita, trapsila lan tata krama. Dadi duwe unggah-ungguhing basa. Nah, iki penting. Unggah-ungguhing basa, dadi nek pidato nganggo basa sing apik. Basa sing digunakake basa krama. 3, swara. Pocapan sing cetha lan bisa kaprungu kabeh wong sing ngrungokake. Lan suarane aja digawe-gawe. Dadi ucapane sing jelas. Sing ping papat, basa lan sastra. Basa sing digunakake prasaja bisa ditampa lan dimangerteni wong sing ngrungokake. Dadi basane sing iso ditampa marang wong sing ngrungokake. Iku pidato aturane. Bakuning isi pidato. Dadi pidato iku isine ana 3. Pambuka, isi, panutup. Dadi babakan pidato mung 3 iki sing perlu diwedherke. Apa to pambuka utawa purwaka? Iku salam ngaturaken syukur panghormatan marang tamu. Iku sing diarani pambuka. Isi utawa surasa bab sing pokok jumbuh karo tujuane panghargian. Dadi sesuai padha karo cocok karo tujuane. Sing ping 3 penutup utawa wasana njaluk pangapura menawa ana kaleputan lan matur nuwun sedaya sing pun diparingake. Iki isine ana sing 3 ya. Pambuka, isi, panutup. Saiki di wedharke siji-siji. Rantamaning pidato. Urut-urutane pidato. Siji uluk salam utawa salam pambuka. Isinipun ngucapake salam. Ya, ngucapake salam. Terus kawitan nuwun sewu, kula nuwun sugeng siang utawa assalamualaikum. Purwaka. Isinipun puji syukur purwaka padha karo pambuka. Puji syukur dumateng Gusti Allah. Atur panuwun dhateng para rawuh sedaya. Sampun kersa rawuh. 3, isi wigatining atur ngandharake ancasing acara umpamanipun mantu supitan atau sunatan syukuran. Satruse 4, pangarep-arep. Isinipun panyuwun lan pangajeng-ajeng tiyang ingkang kagungan kersa dhateng para tamu umpamanipun pandonga pitutur. Sing pungkasan panutup
Isinipun atur panuwun dhateng para tamu sampun kersa rawuh nyuwun pangapunten sedaya kekurangan lan dipungkasi kanthi salam. Menika rantamanipun tak baleni malih nggih. Nggih menika uluk salam. Tuntunipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutawi sugeng siang. Utawa salam liyane, salam taklim liyane pun. Purwakane pun, monggo sesarengan muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih paring kesehatan sehingga sakit kempal wonten mriki kanthi kahanan ingkang sehat. Lan ngaturaken sugeng rawuh sedaya kerso angrawi acara sak menika. Nah, menika purwaka. Terus isinipun contohipun isi syukuran. Wekdal menika kita ngaturaken muji syukur amargi pikantuk kanugrahan. Nah, sak patunggalipun. Terus pangarep-arep. Isinipun nyuwun pangajeng-ajeng. Sedaya ingkang rawuh mugi saged paring donga. Nah, penutupipun cekap semanten mbok bilih wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten terus diakhiri kanthi salam. Iki tulodo teks pidato perpisahan kelas 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Panjenenganipun Bapak Ibu Kepala Sekolah ingkang minulya. Bapak so Ibu Guru ingkang dahat kinurmatan. Adik-adik kelas setunggal so kelas 5 ingkang kula tresnani. Kanca-kanca kelas 6 ingkang sawek suka gembira keparenga kula nyuwun palelah sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saya perlu dados badan wakilipun konco kelas 6 ingkang sakedap malih badhe nilaraken SD mriki. Saya perlu nglajengaken pendidikan wonten ing SLTP menika pamukanipun lan sak panurusipun. Akhire pangkasan akhiripun sedaya kekiran saha kalepatan angin kawula matur. Nyuwun pangapunten wekdal kula aturaken dhateng pranacara matur nuwun. Menika tuladhanipun teks pidato perpisahan kelas 6 minangka wakil kelas 6. Bab salajengipun nggih menika pahlawan masalah babagan tembang. Tembang Jawa iku ana telung werna. Siji tembang cilik utawa tembang mocepat, loro tembang tengahan lan telu tembang gedhe. Dibas nggih menika tembang cilik utawa tembang mocepat. Tembang mocepat cacahipun wonten 11 menika Asmaradana, Dandang Gula, Durma, Gambuh, Kinanti, Mas Kumambang, Megatruh, Mijil, Pangkur, Sinom, lan Pocong. Cacahipun sedaya wonten 11 menika tembang cilik utawa tembang mocopat. Kaping kalih tembang tengan. Contonipun Balabak, Girisa, Juru Demung, Wirang Rong. Sing kaping telu tembang gedhe nggih menika Citra Mengeng, Sumastuti, Minto Jiwa lan Pamularsih. Dadi tembang wonten telu, tembang cilik, tembang tengahan lan tembang gedhe. Tembang Jawa iku duwe patokan. Patokane kang pisanan nggih menika Guru Gotra. Guru Gotra yaiku cacahing gotra utawa larik saben sapadha bait. Tuladha Sekar Gambuh Ping Catur.
kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kade luar soka patuh kapatuh pan dadi awon cacaing gotro guru gotro ing tembang gambu ono limo siji loro telu papat limo iki diarani guru gotro. Terus sing ngitung cacahe larian ana pira ing saben sak padha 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 karo bait gotra padha karo lare. Nomor kali guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa ucapan utawa suku kata saben sak gotra. Dadi diitung sekar ana loro sekar gam buh peng ca tur ucapannya ono piro iki siji loro telu papat limo enem pitu dadi ono pitung ucapan ono pitung mando mau diarani guru wilangan ditung siji loro telu papat limo enem pitu pitu kang ci nah tur po lah kang ka lan tur ana pira siji loro telu papat limo enem pitu walu songo sepuluh ana sepuluh wanda. Jadi cara ngitung guru wilangan kalau ngoten dipun ucapane dipun pedet suku katane pun terus diitung ngan sak panunggalane nganti wanda sing gotra terakhir. Guru wilangan sampun cetha nggih ngitung cacahing wanda saben sak gotra. Sing pungkasan guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara utawa vokal ing pungkasaning gotra. Diarani uga dong ding. Dong ding. Iki dongding iki padha karo guru lagu. Sekar gambuh ping catur pungkasane sening nguri dhewe suku kata sening nguri dhewe vokal swara u kang cinatur pula kang kelantur u tanpa tutur katula-tula katali i kadaluwarsa kapatuh u kapatuh pan dadi awon. Oh, nah, iki si jenis vokal. Vokale iki diarani guru lagu utawa dong ding. Sampun cekap semanten materi basa Jawa ing pewelangan iki muga-muga saged dipun tampi, saged dipahami lan aja lali jaga kesehatan e. Maturun sanget, sampun kersa sesarengan sinau sareng bagi ilmu kanthi sederhana mugi saged manfaat dan barokah. Saderengipun adicara menika dipun pungkasi, monggo kersa paring subscribe, like lan share lan ampun kesupen dipun lonceng tekan mugi-mugi mbok pilih wonten video kawula ingkang enggal saged pikantuk kiriman. Saking kawula nyuwun pangapunten mbok bilih wonten kalepatan namung saged muji syukur dumateng Allah. Monggo sesarengan donga mugi-mugi dipun paringi kesehatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.